Ayo misalnya Nabi Idris itu dadi ora, tapi Nabi Idris itu keramat. Sampeyan tak critani. Kula sering mateh Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane ku lucu. Sajane kena ditiru. Kula tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane ku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek iso muncul buat tinggal turu lho. Kira ta srengenge. Sing nek iso muncul karepe nyinari bumi, jebule buat tinggal. Jadi dia ini berhak dendam kok. Lecong, cong tak sinari berganti aktivitas malah kok. Aduh, mengenai wong turu esok orang baru kau mergo nyinggung srengenge, nopo? Wes saya ingin ini, kayak wakaf neng pondok lampu. Bayangan wakaf itu tiga muto lah. Sebule lampu padha yang begitu turu, kira-kira perasaan nembi sejal misalnya. Mengenai aku sakit kadang bek srengenge. Nanti kalau nusuk yo melek sini rakati bicara jelas-jelas. Kau sakit sering ini. Dia ini tewampil. Wah, kau pingin. Kau pinginnya berjasa nih wong akeh. Coba lihat ditinggal. Amit amit neng. Untung dia radhi hak dendam. Tugas berarti. Ingat cerita itu Nabi Idris. Ini ku memang Nabi Idris itu gak mungkin afdol kayak Nabi Musa kan tadi ninggal sandal nih suwargo kan masih legenda Nabi apa Idris ya. Terus ngakali malaikat, malaikat. Jadi ketemu dia ketemu malaikat Israel. El, je mati rasanya bi. Jadi lucu, bukan Nabi Idris lucu ceritanya orang nasib penting. Lucu. Betul, bukan Nabi Musa, Nabi semua. Nabi Musa kan tarung bukan semua. Bro, Nabi Muhammad bukan Abu Jahal. Wah ribet lah. Nabi Idris gak. El, mati gue enak tuh. Yurah enak. Cee jajal aku paten. Lucu kan? Lah Israel ini lugu. Ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan semlarat jabet nyawane barno ora iso. Malaikat ora iso mikir. Nah, terus piye nek mati? Yo ngene, Mas, tapi jajal tok lho. Yo paten. Paten terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben roh. Akhirnya ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku dudu nang neraka. Tapi ya ben roh ae. Tapi bariku aku ternoni swarga, tapi aku kudu liwat neraka. Ya, liwat neraka. Bariku wis swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Tapi ya pengen roh ae. Namung dene kekasih pangeran, pipi nabi kan kekasih pangeran. Ditutono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mametuh malaikat Malik protes. Gue perjanjiannya kan liwat dok. Kenapa tidak mau kembali? Oh no ceritanya. Kabeh yang kitab-kitab suci di swarga itu khalidina fiha. Mesti. Akhirnya dipertemukan Israel ya. Malik Ridwan. Debat. Lah pangeran itu fair. Orang no dat sebagai pangeran. Akhirnya liwat. Wes gusti. Pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan tiga malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris itu orang yang penting, maksudnya orang penting dalam bab dakwah, no? Tapi tentu penting dalam itibar, apa? Itibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah, karena gak pati terkait dadani wong munafik, wong fasik, apa? Bahan debat. Lah ya lekat malaikat, kaya arroh wong buswargo kabeu kholidina. Iya. Akhirnya ono malaikat sing pinter. Tapi kan wa imminkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kok. Dadi nekne ku pinter ora gelem langsung bus warga. Mergo dekne ngerti, iki nek ora liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhire dekne lek malik, aku kepen roh neraka. Tapi iku yo kok liwatno terus nganti ke surga. Dadi di seberang napa? Ya malaikat-malaikat kan sing nguasai neraka ya santai, yo tak seberang no santai. Ambek panitiane kan. Wes berarti prosedur semua orang pasti ngliwati neraka terlalui. Malaikat Israel tuh. Lah tapi ke matimu perjanjian iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno. Ora oleh. Paham ya? Lah cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ben. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Mulane disebut warofa'na humakanan aliya. Ya dadi Nabi Idris sampe ning swarga nganti saiki. Barokah tadi tiga malaikat di ya cara ra nabi ku rontok akal ya. Dadi dudu nabi.
Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah para bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris." Salam ra ngaji, cara kasarane salam ra ngaji. Ya wis akhire sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ning kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israel. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik wis ning apa? Malaikat apa Malik? Senang kene wae wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wes akhirnya ya wes. Eling-eling mulane masyhur. Anak ceritane gege malah elek meneh. Ceritane gege malah elek niku kula ora roh kitab e. Menawa rodok bodho ni menawa. Jadi Nabi Idris iku kepen ro swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dhekne nyeblokno sandal bodom. Bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek ning swarga. Ya wis dres golek ineh engko nak ketemu metu. Wah ning digolek ning swarga, swarga kan wombok. Dereng kepake Gusti. Siap ketemu ya. Ngandane nanti saiki bareng takok. Lah sandal wis ketemu dereng terus iku. Akhire ning swarga terus. Mergo barang sing karek urung apa? Ora iku rada bodho ni mesti aku. Bodho ni wis karep-karep ngono ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu memang melibatkan tiga malaikat tadi. El. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben ora rasane. Ya cocok lho yo yo. Jajal dicuwo. Cuwo wes bareng kabudut. Lek Malik. Aku ben ora neraka. Yo, mungkin wes paling enak dadi kekasih pangeran. Malah nek kula niku paling enak dadi kekasih pangeran. Wes ora tau salah kekasih sing di langit bumi. Aman ae wae. Mana ke wali-wali jadab ya wah mana wali-wali us macam-macam kan wali notamu tipi so yo nobong itu tepar mereka aman lah nobo jangan bidik tapi enggak iku barang rokok kabel iya mesti kabel kan kudu diliwati nak roh pojok iki tok lurung kabel lurung tok kono kan jadi malaikat apa malaikat malik nyongkone kabel iku yo ben roh kabel diliwati padahal dekne ning atine enggak naik liwat sesuai prosedur wa imminkum illa warituha kana ala rabbika hatmam maqdiya kabeh mesti kudu liwati neraka bareng nduk swarga wis ketemu malaikat rito swarga bareng malaikat malik ngenteni lho kok gak metu neh ora ana critane swarga metu neh nase nek ning swarga khalidina fiha akhirnya malaikat malik malaikat rito sempat bantah lha kok syaratim bu swarga liwati neraka lho tak kok malik aku sliwat repot. Ya lek sliwat, wis tapi mun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhire ning swarga nanti saiki. Ya bisa ditiru nggih, napa? Nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan yo ora kelas, napa? Madepi Fir'aun. Bareng Fir'aun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Menan cara Nabi Musa ketemu Nabi, "Ku enak-enak ane swarga. Aku sing ngadepi Firaun." Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id fadlu. Tentu Nabi kok Nabi Musa iku derajate sak dhuure. Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu malaikat sing ketua ya beda malaikat sing ora ketua. Kula waca nggih takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidi fadlu binal fariqin alam ya wal malaika faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum awliya. Wa haulail awliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane ne ketua be ketua, misalnya ketuane nabi be ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambe wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoknya sesuai klasmen. Jadi misalnya wabak dukul dan bak dohu kot yafdulu wal makna wabak dukul dan al-ambiya al-malaika kot yafdulu bak dohum al-akhor faru asa ul-malaika tentu afdulu min awamil malaika malaikat ketua kalau Jibril ambil malaikat sing ora ketua ya tentu afdul sing ketua ya bodoh nabi sing berjuang tarung lawan Fir'aun ambil sing dolanan ning suwarga ya afdul sing tarung paham ya yus pokoknya ngono yus pokoknya ngono disini apa hadawako munfassalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yaqdulu mulane cara kula tetep paling bener madzhabi ahli sunnah apa
wal jamaah. Nak Quran iku qadim nggih, nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggal trik ngadepi malaikat Malik. Paham ya? Idris. Jare Malik Malik apa ben roh neraka? Yo jenenge kasih pangeran. Kabeh lah sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik ngjare dolan. Khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wes wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa iku Idris gak kembali lagi di dunia. Aku direncana swarga petakon Nabi Idris aku masuk nabi sing ben ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Wong aku sekali ketemu tak kene iki. Paling unik ya. Ngapur aja ketemu. Oh, no. Tapi apapun nah. Nah, dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mek malaikat. Nah, iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris ku tau nangis, ya Allah, saya tuh kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe yo ribet bodho. Apa dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok, mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyo paket, narung ditanda tangane rum dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan, akhire diabaikan apa? Diabaikan. Ane wong kuwi turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki ya Idris, ma yubkika sing nangisno kowe iku apa? Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong, ngurusi kewane capek kaya apa sing ngurusi ser ngene kaya apa capeknya. Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus lah maksud tembi Idris. Atas nama saya nabimu dan kekasihmu berilah keringanan malaikat yang membawa matahari. Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya ya Allah kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini? Bidu'ai abdi Idris karena kawulaku jenis Idris itu dungakno supaya kowe diringan mergo sakake kowe. Akhirnya malaikat gentenan nangis iku dadi malaikat itu ya duwe etika di mukafaah apa? Ya Allah atas nama Idris telah meringankan bebanku maka angkat dia di makanan aliyah di tempat yang luhur. Idris beri hak terbang ke alam malakut. Terbang no. Bareng ning alam malakut mau terus ketemu Israel, ketemu wali yo wis. Itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mok sakake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat sering ini. Lagi ana peluang kowe ndonga yo. Apa lah sebagai makhluk apa? Misalnya ndonga ya Allah, sakake malaikat sing ngurusi santri turah turu. Koyo apa ambune pas ngorok. Lagi sing ngono. Nek malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah itu awal mula. Nah nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora leveling koyo Nabi Ibrahim ketemu Namrud di wobonge tentu Idris bin Ibrahim ora kelas napa? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hada wa qaumun fasalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi Nabi Idris mau secara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap gak kelasnya napa? Mulane temriki wal anbiya yalunahu fil fadli dawai bahmun wa afdaluhum ya ulul asmi napa wa afdaluhum ya ulul asmi karena berat wahum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh semua baqiyatur rusul ya tentu ketuane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kurang setunggal mesti wahum Muhammad nggih ya mestine wahum kurang wa tambahi kan wahum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh ngene lho wa afdaluhum ul asmi wahum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wa sairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'di. Wis gampangane sing ya sing kangelan ku luwe afdol. Kulo kepen ketemu Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku kok tak jak golek sandale sapa? Wis sekali ketemu tetep niki lho Mbah sandale jenengan pun wong. Monggo anak badhe medal muni.
Wah, ribet ono. Iku nak sing diceplok ono sandal, jeplok ono dom malah ribet kan golek. Napa? Sandal kan cek gedhe, nek diceplok napa? Dom.